Aku iling nalika semono aku iki ngayuno
putri saka ing negara Selaperwata putraning Prabu Darmayatiku ya Darma Antiku ing gunung iku Citrawati iku duwe penjaluk gelem dadi garwaku kudu nganggo sasrahan ajar 44 Langgi menika panyuwunane putri ing Selaperwata. Iya, pancen kaya ngono aku nganti ngutus Gulmuka oleh sirahe ajar 44. Oh nganti seprene. Urung bali menyang negara Ngalengga iki kaya apa? Golek sirahe pendhita 44 apa minggat Gulmuka iki. Iki dereng wancine. Menika dereng wancinipun Patih Gulmuka menika rawuh wonten ing panegari Ngalengka Diraja awit boten gampang sanget anggenipun ngolati ajar 44 niku Kakang Prabu. Dadi kaya mengkono ya. Dadi turu wayahe Gulmuka iki bali menyang Ngalengka kaya mangkono. Nuwun kasinggihan Kang Prabu. Awit menawi kula pirengaken kusumane Ayu Citrawati menika sampun ginarwa dening satriya saking Maospati putraning Prabu Kertawirya ingkang pinaringan asma Raden Rejuna Wijaya. Ya Bu, apa bali ngono wae? Bali ngono maneh ngomong aku kowe bisa. Kusumane Ayu Citrawati niku sampun ginarwa dening putra Maospati Raden Rejuna Wijaya Kakang Prabu. Iya ketewusan yang pinauto. Wah, Bagedil Rejuna Wijaya wani garwa calon bojo. Kajaluk. Menika sampun dados kodrate Gusti Kang Amung Tuwu. Ampun antuk lajeng-lajengaken paduka menika ngayunaken Citrawati. Kasuda rasane atiku yen aku turu bisa boyo anane kusumane Citrawati, Pak. Akal tak koyo rusuk tak rebut wani kanane Citrawati. Nggih kula mboreng kersa kula menapa ingkang dados aturipun Kakang Prabu Dasamuka. Yo, ayo dituku kakane Patih Gulmuka. Dereng rampung anggenipun wawan sabda Yaksa Indra Dasamuka ingkang lajeng kapang-kapangan Kusir Mandharani sawan wonten ing ngarsaning Yaksa Indra Dasamuka sebab ing negara Ngalengka Diraja wonten barang ingkang retah saking Dirgantara Dewi. Mandaruki, om bisa rawuh kok melayu-melayu kalau menyang pagelaran.
kiyaine iki wau gede karang desa Salebeti negari nalika diraja iki enten aneh. Kok enten batang rotosan dirgantara. Niku kados pundi kedadosan ingkang kados pakati. Tadi ngaleng kok iki ketiban batang opo ae maceme batange kewan kaya mangono. Nggih. Jajal riyo. Ono kowe iki. Arep kowe kelawan utawa bisa no adikku. Nggih kiyaine kula dherekake mawon. Kowe bisa no. Sliramu iki adikku kaparnah ana. Mesine sliramu iki ngerteni ketadean semono nekara ngalem diraja ini. Nuwun kasihan kok Prabu menika akal-akalane Raden Rejuna Wijaya awit ingkang ngertahaken samubarang ingkang dumawah wonten nalika diraja menika Raden Rejuna Wijaya awit Rejuna Wijaya menika boten lega boten lila menawi paduka menika ngersakaken ingkang garwa Citrawati. Oh dadi kaya mangkono. Nggih. Koko Prabu, tadialah Bagedil Rejuna Wijaya wis dadi tak pateni. Dereng rampung anggenipun walang sabda ingkang gumrojok tanpa larangan akeh gulmuka lebet dhateng pagelaran agung Ngalengka Diraja. Gusti Eka abdi pati gulmuka jaya Prabu gulmuka Prabu. Apa wis oleh sasraan ajar petang puluh papat kanggo Bepono Citrawati. Saderengipun ngaturaken sapartiyo Gusti. Kula menika sampun angsal sirahe ajar petang puluh papat namung kirang setunggal sampun asal sekawan dosa tiga sirahe pandhita saking pundi kemawon namung kirang setunggal goblok kok dikon golek ajar petang puluh papat kurang siji kok balik mulih ayo kan gak jangan petang puluh papat wonten kula terus wonten ing Sela Permata lat Sela Permata menika wak itapi-tapi pun dilajengaken badhe Anggarwa Citrawati. Kon kudu balik golek ajar tampul papat sing kurang siji. Gelem apa ora sliramu? Wah kula boten wantun Gusti, kula boten wantun. Gelem apa ora sliramu golek ajar tampul papat kurang siji? Ditenono yen ora gelem. Asu dungane Yaksa Indra Dasamuka ingkang wicataken kelawan Pati Gulumuka saknalika ningali Pati Gulumuka ingkang dipun utus pados ajar petang papat kerang setunggal saknalika Pati Gulumuka den sebet Gadawa sikuning ing sirahe sanerka pejah Pati Gulumuka.
dingin wong kayu. Hei, Rajana Wijaya gak bisa mulno garwa Citrawati. Oh, tak gawe mati sira. Sinten to ingkang layang-layang wonten Dirgantara Garuda Ramyong dipun bojong kelawan Ratu Yaksa Indra Dasamungka. Prabu Dasamungka ningali Garuda Ramyong sanalika Garuda Ramyong den sebet Gadawa sing kuning samburat ingkang nitih wonten sanging bilih Garuda Ramyong prajurit Sela Purwata Raja sing ora karik wonten ing madyane wana. Dasamungka eca anggenipun ngadeg lugu mamas wonten ing madyane wana ingkang layang-layang wonten Dirgantara Garuda Ramyong ngantos titianing Rajana Wijaya dicapluk lawan lempung semburat prajurit Sela Purwata kelawan Raja Sewu. Sanalika Garuda Ramyong ningali Yaksa Indra Dasamungka den grudha ngerap
sakir Kantoro. Haryo dosa mukut godhongan sakit Kantoro sakit patripang brodhaning Garuda Rama. Dosa mukut dawuh wonten alas Simbar Surya. Kacepet waktu Degdra Wirabat kadaring Yaksa Hendra dosa mukut. Mati dina samaku ditul kelangan dulur di awi ini. Inggih. Kekirangane menapa utawa Wibisana nggih kula sagah. Lah iki rata alas niki. Rata alas di Kakang Dasamuka iki. Menika dawuh wonten ing alas Simbar Sirah. Lah alas Simbar Sirah kanggo benjang menawi sampun perang Broboh Ngalengka. Lah niki alas Simbar Sirah niki damel numpuk sirahe Buta Ngalengka Kakang Prabu. Oh dadi kaya mangkono ya. Nuwun kasugihan. Apa bisa mulya jati wuni Kakang Prabu Dasamuka iki? Mulyakno di. Mulyakno Kakang Dasamuka di. Nggih Kakang. Pun panjenengan derek ingkang rayi kula padosane usadaning Kakang Dasamuka. Monggo sesarengan ngolati usadaning Kakang Dasamuka Kakang. Ya diayitake ting ayo digoleki ndi papan during usadaning dulur iki.
Kakang Dasa menika wonten gegodhongan ingkang manggulung ngetan manggulung ilen niku usadane sing godhonge niku keter-keter nggih niku usadane Kakang. Dadi kaya mangkono yo. Iki alas endi? Iki kalebu nggih alas tunggale kok. Alas kembung niki alas sirah. Kanggone niki kanggo numpuk sirahe buta ngelengko benjang menawi perang berhubung ngelengko diraja. Damel numpuk sirahe buta ngelengko sedaya. Oh dadi kaya ngono ya Tio, termasuk pun Kakang ujange ditekek kene ya ndasi sirahe pun Kakang. Nuwun kasigian Koko Prabu. Lah yen kaya mangkono kula pundhute dak godhong ingkang keter-keter menika. Damel usadaning Kakang Dasa mengko. Menika kawontenane Kunto Tribisana ningali godhong ingkang ngeter-ngeter dan saut kelawan Kunto Wibisana dan beto melajeng dhateng anggane Yaksa Endra Dasa Mungkupi. Usapaning dhateng angganing Kakang Dasa Mungkuh kapul katu Kakang Dasa Mungkuh mulya jati uni. Yen kaya mengkono aja nganti kesuwen anggonmu usadani Kakang Dasa Mungkuh. Pintere Kunto Wibisana kembang godhong ingkang mangkul ngetan ulun. Dipun usapaken kelawan Dasa Mungkuh sanalika Dasa Mungkuh mulya jati uni. Bojong kawenane Rejuna Wijaya.
Dino samaku Citrawati oleh tak jaluk gak oleh yo tak jaluk dino samaku iya bisa mboyong Citrawati yen katon gemblundung sirahe Raden Rejuna Wijaya latihalah Rejuna Wijaya wah gak ngelungno garwa tak jejring dewe gak dadi manungsa yen kaya mengkono aku sak njero alas iki bakal nyetakno gedung sak njerone alas kene. Pintere Rejuna Wijaya ngayuda kelawan Yaksa Endradrasa muga ngantos kasoran. Sanalika Rejuna Wijaya nyipta gedung waja wonten salebeting wana niku wujud gedung waja damel singitani Raden Rejuna Wijaya.
Rejuna Wijaya cilik ati sliramu. Ayo to turung piplak kuliti tatak mlebu sakjroning Kedhong Waja. Ayo si jajal metu. Metu Rejuna Wijaya ayo perang tanding lawan Yaksa Ida Dasamuka. Iya Dasamuka sing aku ora rumangsa kalah ngayuda lawan sliramu nganti aku nyiptakno Kedhong Waja kaya mengkene iki besok siramu tak jarwani yen wis aku den plekat Kanjeng Rama dadi ratu ana ing Maospati sliramu teko menyang Maospati ayo perang tanding mati-matian kelawan Rejuna Wijaya. Menawa sliramu bisa gawe patining Rejuna Wijaya kapara Tamtu Citrawati bakal tak awulungna marang jeneng sliramu. Ladyalah yen kaya mangkono tak tunggu anggonmu diplekat dadi ratu ana ing Maospati. Blenjani janji tak sapluk lempung ragamu nglamun ana ing alasing Wori Maospati. Iya si jajal bali menyang negaramu Ngalengka. Iya yen kowe aku tak bali menawa aku wis krungu sliramu diplekat dadi ratu Maospati aku bakal nake janji marang jeneng sliramu. Yo aku ora bakal selak. Masyarakat lontar kene kabeh man terutama ibu kepala desa panitia arwah desa mbok menawa anggonku mbagong ana desa lontar iki ana kekurangane aku njaluk pangapura ngono lho Mak. Iya jenenge wong urip pancen ya wis akeh salah iki bang bener Cung. Iya man lha terus apa lah iki man yo iki diono terus Cung. Nek terus iki, nek terus ya. Yo nek ditangkap maneh diterusno lakon pelakatane ngaramu Rejuna Wijaya, Cung. Oh ngono ya mak ono terus maneh. Mun jenenge lakon jeder ana putuse, Cung. Terus turun temurun. Ngono ya mak. Lah nek ngono ya ayo ngumpul nang ngaramu Rejuna Wijaya kono. Oh iya man. Ayo. Cekap anggenipun kula renggitan. Sedalun atas damelan pangarake Rejuna Wijaya utawi Rejuna Wijaya Tinju dateng Maospati sampun kesaru biar padang bangun rena gawe wilayah Kertakerti juga di Karangsirna. Sumrambah dateng dusun lontar khususé. Sumrambah dateng dusun Kebon Dalem murah sandang kelawat mangan. Masyarakate ayem tentrem boten kekirangan menapa-menapa. Ugi masyarakat lontar mbok menawi wonten ingkang sakit
supados angsal tombo sehat walafiat boten wonten alangan sadaya menapa-menapa. Raja rejaning Ratu Pocet Catur Suprambah dateng ing dusun Loncat tancep kae binarem gending pamungkas.